Ustadznya, kiainya menghamili santri, masya Allah. Ternyata usut punya usut itu bukan pesan dan bukan NU. Ngoten niku, nggih. Dados kita harus ngugem-ngugemi gandulan saestu ngalap barokah khidmah tenggene NU. Nggih. Islam oke. Ahlussunnah wal Jamaah iya, tapi kedah ngakoni Nahdlatul Ulama. Panjenengan kersa manake kersa tahlil kersa yasinan kok gak gelem ngakeni NU niku nggih lepat. Sebab engkang ngadakake jamaah-jamaah jamiah kados niku wau nggih Nahdlatul Ulama. Nuwun sewu, kadang niko putra-putra engkang menawi sampun kuliah nggih mboten ngakeni NU ne, sing penting Islam. Nggih, rumiyen-rumiyen sing penting Islam. Akhir-akhir Islam kok ana sing radikal, ana sing do ngebong, ngoten nggih Bu nggih. Akhir-akhir aku ahlus sunnah. Gak gelem ngakoni NU ngoten niku mboten purun. Kita kedah darah daging kita niki NU. NU yes, NKRI, NKRI harga mati. Mugi-mugi angin kita sedaya nderekaken para muassis Nahdlatul Ulama ngantos kita sowan wonten ngarsa Allah kanthi iman Islam ingkang utuh tenggene dodo kita. Amin Allahumma. Nika saestu kedah kita syukuri. Aku kok urip ning Indonesia niki nek mboten kita sadari niku dadosake napa? Alah ngaji nang kono. Ning ndi yo ngaji? Nah, sase kok ngaji. Bahwa ngaji itu sesuatu yang bagus, sesuatu yang masyaallah. Nggih, niki kedah kita syukuri. Kaping kalihipun shalawat saha salam kunjuk dateng junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ibu ingkang kawula mulyakaken. Wonten pengendikan ingkang dipun dawuhake. Idza marartu bi riyadil jannah fa'ara. Nggih. Yen kita sedaya niki nemoni majelis-majelis ta'lim. Betul. Yen kita sedaya niki nemoni taman-taman surga, mula padha gabung. Niki Rasulullah ngendikan ngoten. Yen awakmu kabeh padha nemoni nggih, padha ana ndelok lan ketemu marang napa niku wau? Riyadul Jannah niku taman surga. Ayo podo gabung, ayo podo diparani, ayo podo dileboni. Sahabat sami tangklat. Napa niku? Riyadul Jannah niku Kanjeng Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, Riyadul Jannah fid dunya majalisul ilmi, majalisul zikri, majalisul manaqib, majalisul tahlil lan majelis-majelis ingkang migunani dateng agama. Sugeng rawuh Ibu Nyai Mardiyatun, alhamdulillah nika ingkang kita tenggo-tenggo alhamdulillah saged rawuh. Monggo Bu Nyai. Nuwun sewu. Allahu taala. Kenging napa kita sedaya kok mengeti? Sebab panjenenganipun menika piyantun ingkang mulya. Piyantun ingkang par kalian Gusti Allah. Piyantun ingkang gadhahi julukan Sultanul Aulia, rajane para wali. Nggih. Rumiyin niku Rasulullah nalika Mi'raj, nggih. Badhe wonten Sidratul Muntaha, malaikat niku pun angkat tangan. Mlebet niku angkat tangan, apa malah buruk? Mboten saged.
Akhirnya saat Kanjeng Nabi badhe minggah wonten Sidratul Muntaha, betahake ancik-ancik. Ancik-ancike sapa? Wonten roh. Inggih menika rohipun Kanjeng Syekh ingkang siap matur kalian Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, monggo panjenengan sukunipun ingkang mulya menika nginjak pundak kula supados panjenengan saged minggah wonten Sidratul Muntaha. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, "Ya putuku, awak sukuku ngedak ning gone pundakmu, mula kabeh pundake aulia iku ana sikile awakmu." Mula nikilah pembukanipun panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nggadahi julukan kedudukan Sultanul Aulia. Dados sedaya pundakipun para wali sak donya niki niku wonten sukunipun ingkang agung Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala. Kenging napa beliau niku kok saged nggadahi makam ingkang luhur kados mekaten? Sebab beliau menika masyaallah tawadhu'e luar biasa, alime menika jos gandos. Nah, gitu nggih. Lajeng napa melih? Lombone niku top marko top. Nah, nggih. Pripun nek mboten diarani top? Teng kene Nurul Burhani disebutaken panjenenganipun kagungan pakaian namung kalih. Nggih, dados tiang-tiang niku piantun-piantun Arab menika menawi ngagem nika biasanipun mboten namung ageman setunggal. Nggih, agemanipun kadang niku tumpuk-tumpuk. Sebab napa? Keranten teng mriku niku kadang niku hawanipun ekstrim, cuacanipun ekstrim. Pak panas ya panas banget, adem ya adem banget. Niki agemanipun namung kalih. Onten ingkang ngersakake setunggal dipun pare ngage. Kados pianton mriki nggih Bu nggih. Menawi pakaianipun sak lemari dipun suwun sepalih nggih diaturake nggih Bu. Alhamdulillah. Nggih. Niki Kanjeng Senu kagungan namung kalih di suwun kalih tiyang setunggal nggih dipun parengake. Niki saking lomone. Pianton-pianton sak niki nuwun sewu nggih termasuk kula. Kekurangan kula niki. Pakaiane niku sak abrek, kudunge niku wonten pinten Bu 15 nggih Bu nggih. Jenengan lagi sami ya Bu. Kok weh. Kudunge wonten 15. Bajuke wonten pinten Bu? 22 wonten. Nggih. Tapi Rasulullah niku nate dawuh angka akhir zaman akeh wong wedok-wedok padha nun sewu telanjang. Akeh wong wedok-wedok padha wudu. Para sahabat tangklet, "Lho, Kanjeng Nabi napa mangke akhir zaman niku mboten wonten kain Kanjeng Nabi?" Wah, kesane kan kain mboten, Bu. Wah, kain sakniki kathah nggih, Bu nggih. Rumiyin kula alit niku menawi badhe tumbas baju baru niku nenggo menawi. Wah, niku. Sami, Bu. Masyaallah, nggih. Lho kadang niku nek taun wingi niku baju barune niku sing sakniki saged dipun nggih mboten ditumbaske nggih, Bu nggih. Nggih. Umpama kok luntur ya di kei kanji nggih, Bu nggih. Ben rodok kaku-kaku sithik lan ten rumiyin. Masya Allah, sebab ya didondom. Saat ini pripun? Meh tiap bulan sopi. Ya kata nih kakek, baju dibuka nih kok sopi nih pun dibuka nih kok masya Allah. Akhir zaman nyata nih kata kain, tapi Kanjeng Nabi dawuhe akhir zaman kata tiang engkang udo. Niki sebab napa? Sebab akhir zaman niku nek wong-wong mriko lah bikini monggo nggih, wong panjenengan ora muslim. Nah, ngaten nggih. Nek wong muslim niki lho, sajake nganggo pakaian tapi mletet. Pirsa mletet, Bu. Napa niku celana panjang?
arane napa lejin. Nah, lejin iku lak tujuane kangge teng jero ah. Lah kok mboten, kok teng Jawi. Masya Allah, mengke terus nun sewu kaosipun kaosi anake kiambakipun niku ukuran XXXL, putrane niku L, diagem ya pun. Sing blenuk ya blenuk, sing cekung ya cekung. Tak ngaten nggih. Lah niki nun sewu cara syariat diwastani wudu. Nun sewu para ibu kadang niku alah sing penting kan orang ngaji. Aku nganggo legin sing penting gak ngaji. Ring pasar nganggo legin. Ngepret. Gak legin kok jin. Nggih ngepret. Nggih Bu nggih. Niki nun sewu. Niku cara syariat niku tesih diarani ketok aurat. Aurate. Nggih, nek sakniki engkang masalah serawang mboten patosoro, mien niku menapa bayak. Bayak niku pun ngaten niku nggih, kebaya nggih. Kutu baru. Nggih. Mekeh wudhele ketok. Lajeng nun sewu, terus mboten nganggo foring. Ya, pian terus niki tak ngoten. Eh nggih. Niki masyaallah. Niki hukume sami kalih wudu. Monggo sareng-sareng kita ngatos-ngatos. Ngepret, nyerawang niki termasuk wudu. Pas kalian ngendikanipun Rasulullah, bilih akhir zaman akeh sing wudu. Ora krana kekurangan kain, tapi anggenipun ngagem kurang pas. Nun sewu mbak-mbak ingkang ngangge celana, selajeng niki bajuke sing inggil niku tadi inggil, ah mengke nek ndodhok terus ketok. Dereng mengke nek kang tiang-tiang kakung nika nggih, ngageme nggih celana terus nginggile kirang panjang, mengke narikane salat pas sujud nggih ketinggal aurate niki mboten sah. Lah repot kan nggih? Nggih. Niki monggo sareng-sareng dipun atos-atos. Para ibu ingkang kula mulyakaken, lumane Kanjeng Syekh nika ponjos luar biasa. Ilmune Kanjeng Syekh subhanallah. Suatu ketika nggih Kanjeng Syekh menika dipun impeni utawa nyupena pinanggih kalian Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Syekh kepanggih kalian Kanjeng Nabi dipun derekaken kalian para sahabat. Teng mriku wonten setunggal piyanton ingkang susah sangat. Anggene pun susah niku kalian nyepengi jenggote. Nah, ngaten nggih. Susah ngaten. Selajeng Kanjeng Nabi tangklet. Kenapa awakmu kok susah? Akhire matur, "Ya Rasulullah, kersa panjenengan ngutus kalian putrone putra panjenengan wayah panjenengan Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menika ya Rasulullah supados kersa nguri-nguri madhab kula wonten donya." Ternyata niki wau Imam Hambali. Teng kene Nahdlatul Ulama utawa NU nggih, kita sedaya menika menawi syariat mengikuti madhab sekawan. Ngaten nggih? Setunggal Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, selajeng nomor sekawan Imam Hambali. Saat niku madhab Imam Hambali niku cara-cara wong Jawa niku rapati payu, ngoten nggih. Niku mboten patoso laku. Susah. Lha wis kangelan iki nek nunggu akhire ilmu kurang manfaat, ngoten lho. Khawatiripun Imam Hambali. Imam Hambali ingkang sampun seda beberapa tahun yang lalu, lah kok tasih nyuwun tulung kalian Kanjeng Syekh ingkang lahiripun sampunipun wafatipun Imam Hambali. Dados istilahnya wong senior nyuwun tulung junior. Lha ngoten nggih. Iki ana bocah lagi lahir tapi disuwuni tulung. Nek gak sebab saking alime Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu. Saestu lajeng Kanjeng Nabi dawuh-dawuhi kalian Kanjeng Syekh akhire badhe nyupena enjang subuh Kanjeng Syekh mlebet wonten Masjid Hanabilah. Nggih, masjidipun tiang-tiang ingkang bermadzhab Imam Hambali
teng mriku ternyata memang saestu wontenipun jamaah namung setunggal tiyang ingkang nenggo jamaah sanes ngantos dangu mboten wonten ingkang dugi. Begitu Kanjeng Syekh mlebet teng kene masjid menika, saestu langsung pianton-pianton sekitar mriku berguduk wonten masjid Hanabilah niki wau ngantos penuh ngantos bleber wonten jawi. Dan alhamdulillah niki mula bukone utawi mulai setaripun Kanjeng Syekh menika cara napa syariate sing asale mengikuti panjenenganipun Imam Syafi'i sak sampunipun dipun suwuni tulung kalian Imam Hambali akhire beliau pindah wonten Imam madhab Hambali niki saking pintere lan alime termasuk karomahipun Kanjeng Syekh meneh malih menika alimipun nalikane wonten piantun wong alim-alim saat niku wonten wong satus Bu. Satus wong pinter-pinter, ahli nahwu, ahli sorof, ahli fikih, ahli tauhid, ahli balaghah, ahli mantek, ahli usul fikih, ahli napa mrih. Nggih, macam-macam ahli ngantos wong satus. Pengen tujuannya pengen sowan tapi mboten ngalah barokah, tujuannya pengen njajal kalian Kanjeng Syekh. Nggih. Nuwun sewu menawi kita dados santri nika saestu-estu ampun wonten raos alah guru kepaling lisane ngene. Nah, ampun ngeten nggih Bu nggih. Nggih. Ampun alah nggih nika rumiyin dipun criyosaken nalika mudanipun Kanjeng Syekh niku dijak piantun kalih dados bertiga kalian Kanjeng Syekh sowan wonten ngarsanipun gurune ingkang kalih tujuane pengin ngetes. Ingkang Kanjeng Syekh dipun timbali, kowe sowan pengen apa? Kula namung pengen nyawang wajah panjenengan supaya kula pikantuk barokah yai. Saestu santri ingkang kalih niku dipun utus dipun dugani dipun utus kondur kalian gurunipun wae. Diusir gampangane. Isik wis munggah-munggah. Lunga-lunga minggah to ngoten niku. Nggih, tapi Kanjeng Syekh anggenipun sowan keranten apa? Keranten pengen nyawang ngalah barokah. Benten menawi niatipun kula gak ada masalah nyuwun solusine guru, kiai, ustazah. Ngaten nggih? Bunyai tah pripun? Niki nyuwun jawaban utawa nyuwun solusi. Tapi menawi tujuane banding-bandingke utawa tujuane ngetes niki naudzubillah. Ampun ngantos. Nggih, sebab kita tenggene guru niku ibaratnya napa? Abu ruh. Nggih, menawi tiyang sepuh ingkang lahirake kita niku namung tiyang sepuh jasad. Tapi menawi guru niku tiyang sepuh roh kita. Naik jasad donya mati kiambake sampun rampung. Tapi menawi roh mulai donya ngantos yaumul qiyamah ngantos bahkan dibawa teng kene swarga. Amin Allahumma amin. Niki piantun satus engkang sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Syekh menika badhe ngetes. Ngaten nggih. Lah Kanjeng Syekh dites, biyen wae kancaku ngetes mbek guruku wae diusir, aku ra wani, aku kok dites. Ngaten nggih. Lah niki selajeng begitu sampun panggih kalian Kanjeng Syekh napa engkang terjadi piantun-piantun engkang sampun nyawe saki pertanyaan-pertanyaan yang berbeda-beda, jawaban yang berbeda-beda, semuanya terdiam. Bahkan lupa atas napa engkang badhe dipun tangkletake. Aku meh takon apa lali. Jo meneh jawabane. Nanti Bu nggih kita sedaya menawi sowan terus badhe tanglet lali bingung nggih. Nggih. Nggih, lali bingung bahkan ngantos kiambake niku engkang kopiahan kopiahe dibuka. Bajune diuyek-uyek. Saking bingungnya, ngopo? Sampun saantawis daya terdiam, selajeng Kanjeng Syekh menika dodonipun medal cahaya utawi nur engkang nyoroti dhateng dodonipun tiyang satus tamu kala wau. Nggih, selajeng teng mriku Kanjeng Syekh dawuh nek si
Kiai Fulan sampean takon kaya ngene jawabane ngene. Kiai Fulan takon ngene jawabane ngene. Niku ngantos 100 tanpa wonten ingkang matur Kanjeng Syekh sampun pirsa napa ingkang dados asilahipun lan sekaligus dipun jawab kalian Kanjeng Syekh lan sedaya tiyang satus saged taslim saged nampi jawaban ingkang pas teng gene penggalihe niki saking napa saking hebate alime Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al Jailani radhiyallahu taala. Dados niki pas sanget menawi panjenenganipun menika dipun dadosake wasilah. Dipun dadosake wasilah. Napa to tujuane kita niki kok dadak wontenake hall Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Teng mereka wonten hall Simbah sinten? Simbah Siraj. Mereka wonten hall Simbah Maksum. Mereka wonten hall Simbah Munawir. Mereka wonten hall Simbah Arwani. Ngoten nggih. Niki napa to tujuane? Tujuannya tiang niki menawi kerso ngerawi hal-hal kalau wau setunggal badhe pikantuk derajat engkang agung, amin. Badhe pikantuk rizki engkang barokah, amin. Badhe pikantuk jawaban-jawaban saking muskilah kiambe enggada permasalahan-permasalahan ajeng dipun paringi solusi dening Allah, amin. Badhe dipun ngantos niki hikmahe niku wonten 30 berapa sekian ngoten. Nggih, mugi-mugi kita sedaya anggenipun kita sedaya niki kempal wonten majelis menika dipun paringi barokahipun Syekh Abdul Qadir Al Jailani radhiyallahu an lan dipun paringi manfaat saking napa menika pengaosan hal-hal menika. Amin, amin Allahumma. Lan malih badhe dipun pangapunten sedaya dosa kita dhateng Allah, amin Allahumma amin. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khadaya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khadaya rabbi zidni taqabbala, amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula mulyakaken setunggal malih cerios kagem karomahipun Kanjeng Syekh non inggih kula kemutan wau teng mriki wonten ayam nggih. Nggih ayame sakniki teng pundi Bu? Oh teng mriko nggih. Nggih. Kenging napa nggih Bu nggih? Menawi hal Kanjeng Syekh kok selalu identik kalih ayam nggih. Ngaten nggih Bu nggih. Nggih mboten napa-napa ampun kelampun ngertos, ampun kenal kula. Identik kalih ayam nggih Bu nggih. Nggih, sebab wonten kitabipun wonten manakipipun Kanjeng Syekh menika terjadi napa menika saat Kanjeng Syekh dahar ayam nggih menika ayame menika saged kluruk. Ngoten nggih Bu nggih. Lho. Ayam kok didahar kok kluruk ngoten nggih. Niki wonten setunggal pianten perempuan ingkang kritis ingkang piyambakipun menika pengen tangkep kalian Kanjeng Syekh tapi piyambakipun menika tiyang ingkang istilahipun lugu ngoten nggih. Nggih. Dados
kiambakipun gadah putra dipondokke teng kene Kanjeng Syekh. Saat mirsani putranipun menika teng pondok, makme namung misale teng kene alam Jawa niki makem sego jagung. Nggih, sareng sowan kalian Kanjeng Syekh, ibu niki mirsani Kanjeng Syekh nembe dahar ayah. Lah ngeten nggih? Nggih. Selajeng ibu niki protes, wong lugu. Kanjeng Syekh, anakku teng mriki sampean makemi jagung, lan jenengan kok dahare ayam. Ngaten nggih? Niki protes. Tapi protese ibu niki alhamdulillah membawa hikmah ingkang luar biasa. Napa hikmahipun? Selajeng Kanjeng Syekh badhe dahar sedaya napa niki? Tulang-tulang nggih saking ayam niku dikumpulake, selajeng ngendikan bismillahirrahmanirrahim, krana izine Allah ayo ayam kowe dadi uripa malih. Balung sing daginge sampun didahar kalian Kanjeng Syekh niki saged dados ayam ayam malih. Selajeng ayame terus malah saged kluruk. Niki sing hebat ibune napa ayame? Ayam saged kluruk. Kluru atik pripun bu klure? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Asy-Syaikhu Abdul Qadir Waliyullah. Lho ngoten niki. Lah pitik ayam kok iso kluru kaya ngono? Niki sing hebat ibuke napa ayame? Kaya Kanjeng Syekh. Ngeten nggih? Sebab niki wau karena izine Allah Kanjeng Syekh terus dadosake balung-balung dados ayam, ayame saged kluruk. Nyekseake nek Gusti Allah niki mboten nonten Tuhan selain Allah, nggih. Lajeng Rasul Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah, Kanjeng Syekh menika sebagai waliyullah. Niki kluruke ayam. Saking niku mila menawi kita sedaya sami ngawontenake manakib niku identik kalih ayam. Para ibu ingkang kula mulyakaken, nun sewu niki ampun disalah artikan. Teng mriku ceritanipun kan teras ibune tesik tanglet. Kan Kanjeng Syekh jenengan dar ayam, anakku dar makame jagung. Pripun to niki kok mboten adil, ngeten nggih? Kanjeng Syekh dawuh, nek ayammu, anakmu iso nyabdo balung-balung dadi ayam, kono nek arep mangan mayoran. Nek mandek teng mriku mawon, niki mengke dadi salah kaprah. Berarti Kanjeng Syekh niku dung dahar ayam terus, wong iso nyabdo, ngoten nggih? Para rawuh ingkang kula mulyakaken, wonten manakib sanes dipun terangake. Kanjeng Syekh niku sak donge nyuwun teng Allah, ya Allah, kula niki mbok mboten usah mangan, mboten usah ngombe. Lho ngoten niku. Kula niki mboten usah mangan, mboten usah ngombe kan Gusti Allah. Gusti Allah dawuh pripun? Ra iso. Awakmu iki bagi awakmu iki dadi menungso, ora malaikat. Mula apapun yang terjadi, nek awakmu tak takdirke pengen mangan, ya mangano. Tapi suatu ketika senajan Kanjeng Syekh pernah dipun uji kali Gusti Allah dalam keadaan kelaparan, badhe dahar, nggih Bu nggih, badhe dahar, terus wonten layang surat saking Gusti Allah ingkang nedahake nek awak sing kuat iso njogo hawa nafsu iku mestine ora butuh karo donya. Termasuk dahar. Saat niku ugi senajan ngeleh Kanjeng Syekh kantun ngemplok, nggih kantun dahar kantun mulu, niki Kanjeng Syekh nyelehake dedaharane wau disedekahke terus beliau salat malih. Ontene namung salat, salat zikir ngaos mutolaah. Niki ngoten niku mawon. Nggih, ngantos gregeten, ya Allah kula niki mboten usah maem kalih ngombe mawon Gusti, wong jenengan nggih saged ndadekake malaikat niki saged ngombe, mboten saged mboten ngombe lan mboten ngunjuk lan dahar, mesti panjenengan saged dadosake kula mboten maem lan mboten mimi. Tapi Gusti Allah dawuh ora, sebab awakmu niki sebagai manusia. Non sewu niki wau hubungane kalian
Ketika wonten kalimat Kanjeng Syekh dawuh, nek awakmu wis iso nyabdo kaya ngene iki, mangano ayam utawa mayorono, niki bukan berarti terus mengkeh israf. Allah dawuh kulu wasrabu wala tusrifu. Niki kagem sedaya mawon. Padha mangano sira kabeh lan ngombe sira kabeh wala tusrifu, tapi aja padha berlebih-lebihan. Termasuk berlebih-lebihan napa Bu? Wonten walimahan teng mriku dibuka standing party. Nggih Bu, standing party. Teng mriku wonten soto didahar. Wonten bakso didahar, pindang didahar. Napa mleh Bu? Rawon didahar. Tapi le dahar sithik-sithik mboten ditelaske, niki termasuk israf. Nggih? Mangan iki durung tek jelehke. Mangan iki dereng tek selehke. Niki awas, termasuk israf lan tabdzir. Berlebih-lebihan dan mubali. Ayo nek njukuk setunggal tanggung jawab. Entekke, aja sampai pindah liyane. Dome gak mbayar. Nggih, dome niku dipun manggaake sedaya, ampun terus mboten tanggung jawab. Niki termasuk ngendikanipun Allah kulu washrabu wala tusrifu. Ingkang paling akhir para ibu ingkang kula mulyakaken, dalam titip sekedhik bahwa kathah sak menika rumah-rumah menika terbuat saking keramik gitu nggih. Meh-meh mawon mboten wonten omah ingkang saking lemah. Rumah nipun menika napa nggih? Lantene niku meh-meh mboten wonten ingkang rupa lemah nggih. Nek piyantun rumiyin omahe lemah nggih. Akhire kan sandalan terus nggih. Sandalan neng kolah ya sandalan, engko nek salat sandale dicopot munggah musala. Lah ngoten nggih. Nggih. Rumiyin niku wonten tempat salat khusus. Utawi teng musola utawi masjid. Dados menawi badhe salat mesti sandalan. Nuwun sewu para ibu, sak menika griya-griya sampun apik-apik kabeh, keramikan kabeh. Tapi nuwun sewu, menawi saking kolah badhe salat mboten kersa sandalan. Memang daleme Rasulullah niku mboten wonten musola. Jadi di semua tempat itu bisa untuk salat karena suci. Nah, karena suci, beliau karena bisa menjaga kesucian. Rumah-rumah kita, nggih, niki monggo sareng-sareng nek arep dipadakke kalih Rasulullah, ora usah nang musala-musalanan, ngarep TV yo suci, ning gone rumah, ning ruang makan yo suci, ruang tamu yo suci, pokoke kanggo salat. Lah monggo dipun jaga kesucianipun. Jaga kesucian niku langkung mudah daripada jaga najis. Sebab napa? Najis niku sealam donya namung sekedhik. Kalau dalam rumah tangga najis niku intine teng pundi? Teng kolah. Nggih mboten? Teng ruang makan meh-meh mboten wonten najis. Teng kene ruang tidur mungkin kalau bayi. Yang paling banyak najis adalah di kamar mandi. Mula menawi ngrumangsani daleme niki suci, ayo kamar mandine niki non sewu diparingi sandal. Nah, kranten apa? Kranten cara syariat memang teng gene kolah niku dipun sunahake ngangge sandal. Cara syariat teng gene kolah niku dipun sunahake ngangge sandal. Cara kesehatan nggih, niki teng gene kolah niku lebih baik memakai sandal supaya kaki tidak langsung kena kotoran atau najis. Kemudian cara klenik, ya klenik nggih napa nggih. Nah, mboten cara engkang kasat mata, yang namanya kolah itu tempat yang disenengi jin kalian setan. Nggih, jin kalian setan. Mila tenggene jero niku mulai awal dipun tuntun supaya badhe mlebet maos donga pripun Bu? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Supaya ne mboten diganggu setan wedok kalian setan. Tapi teng jero nek wudu kan setane iso ndelok. Ha nggih mboten. Niki wonten ajarane meleh supaya mereka nek kita wudu ora didelok wonten wonten anune dongane napa niku bismillahi la ilaha illahu ngoten mawon. Tapi keranten sampun teng jero ampun banter
anggenipun maos kedah lirih. Sebab tenggene tempat ingkang kotor utawi najis. Ngaten nggih? Nggih. Niko ingkang saged kula aturaken lan dalem titip menawi napa menika teng daleme dipun paringi sandal teng ngene kolahipun nika kula kinten langkung praktis anggenipun kita sedaya saged jaga kenajisan, jaga kebersihan, jaga kesehatan. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun paringi sehat wa afiat, tawil umur fi dhoadillah, lan nyuwun kuwi pangapunten saenge sedaya lepat. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes. Demikian tadi mau'idhoh hasanah yang disampaikan oleh Ibu Nyai Hajah Maunah Asif Al-Hafidhoh. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Hadirin yang berbahagia, sampailah kita di penghujung acara, yaitu Khatmil Quran beserta doa penutup yang akan dipimpin oleh Ibu Nyai Hajah Mardiah Qodirun Al-Hafidhoh. Kepada Ibu Nyai Hajah Mardiah Qodirun Al-Hafidhoh, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng kondur dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Maunah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالطُّورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة
Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budu allaha mukhlishina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salah ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدريك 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 ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فأما من ثقلت
موازينه فهو في عيشة راضية فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي وما أدريك ما هي وما أدراك ما هي وما أدريك ما هي وما أدريك ما هي وما أدريك ما هي وما بسم الله الرحمن الرحيم ولعلهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ألهيكم التكاثر حتى زرتم المقابر ألهيكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين
بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi waswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Malik yawmiddin, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim, ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Rabbi ufirli wa liwalidayya wa lilmu'minin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا، لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا. رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا. رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ، وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا، أَنتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Sadaqallahu al-adhim wa ballagh rasuluhu al-karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdini wahdina wa waffiqna ilal haqq wa ila tariqin mustaqim bi barakati hasbul qur'an al-azim wa bi hurmati habibika wa rasulika al-karim. Wa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim, waghfir lana dhunubana bi fadlika wa karamika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma zayyinna bi zinati hasbul qur'an wa akrimna bi karamati ختم القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا بخلعة ختم القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين، وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين. واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، اللهم اجعلنا وأولادنا وأهلنا وأزواجنا وذرياتنا وجماعتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبالخصوص جماعة في هذا المجلس المبارك. اللهم اجعلنا وإياهم يا الله من أهل العلم والعمل وأهل الطاعة والعبادة وأهل الخير والاستقامة وأهل الذكر وأهل القرآن العظيم، من زمرة عبادك الصالحين، عبادك الشاكرين، عبادك الصابرين، عبادك المتقين، عبادك المقربين، عبادك المحسنين، عبادك المخلصين عندك يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في علومنا وبارك في مجلسنا majlis mubarak.
Barik fi arzaqina, barik fi jami'i umurina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna wal muslimin, Allahumma sallimna wal muslimin wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim auladana wa ahlana wa azwajana wa dhurriyyatana wa jama'atana wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wa sallimin wa sallimna wa iyyahum. Amin wa afat. Rabbana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Allahumma balligh thawaba ma qara'na wa nur ma talawna wa kulli ruhin nabiyyina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa li arwahi auladihi wa azwajihi wa ashabihi radhiyallahu ta'ala anhum. Thumma ila hamdurati minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa shuhada wa sahabati wa tabi'in wal ulama wal ulama ila amilin wal muslimin wal mukhlishin wa jami'il malaikati wal muqarrabin wal muslimin wal muslimat ya Allah ya Amat wa jami'i ahli al-quburi min al-hadirin wal hadirat fi hadzal majlis al-mubarak. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi'a lahum wa sallimhum min an-nar wa najihim min an-nar wa atiq rabbahum min an-nar wa najihim min an-nar wa adkhilhum al-jannata ma'al abrari azizi ghafar ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa ikhwanana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim ya maulana innaka 'ala kulli syai'in qadir ya maulana innaka antal khairur raziqin ya maulana innaka mujibatu as-sa'ilin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu 'ala Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam wa ma'ahu alhu subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. Yaqabuli ala niyatina wa ala niyatikum bihujjahi nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Rabbi syafa'atul Qur'an fi hadzal majlis. Al-Fatiha. Afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه محمد. السلام عليك زينا السلام عليك أدخل الأتقياء. السلام عليك زينا الأنبياء. السلام عليك السلام عليك السلام السلام عليك أثقل الأسقياء.
Assalamualaikum Zainal Ambiya,
محل القيام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام بدانو يا رسول سلام بدانو كسيكو سلام بدانو رحمة يا Yeah.